kembali di vlog keseharianku. Jadi sore iki mangke acaraku arep masang jam dinding karo kaca cermin iki bola. Mergane kan nggon kamarku cek polos to bola urung enek apa jame apa nek cermine ngono kuwi. Lagi iki motifis nak pilih jam iki motif kayu bola iki minimalis. Jam iki jan walus bola ora enek suarane krek-krek ngono kuwi. Karo kancane iki yo minimalis iki enek cantolane. Nah dadi yo kacane iki ora gede banget, model iki cekung ngono bola. Nek pengen tuku neng krinjing kiningku enek bola iki murah regane iki, dicek wae langsung. Lagi ceritane iki arep tak pasang iki, tapi tak ukur sik iki tak jikuk garis tengahe ngon tembok kuwi nyanggon jendela ujung pinggir etan. Iki mang wis tak titik tengahe, langsung wae tak paku bola iki. Makune iki nganggo paku beton kuwi. Dadi jam iki karek nyantolne kaya ngene iki, tak dokok nggon dhuwur entukku turu. Mergane kamarku ki tak konsep minimalis, mergane cilik bola sing tak nggo turuke ruangan iki. Dadi yo tak golekne sing barang sing cilik-cilik ngono kuwi. Kacane iki yo minimalis cilik. Nek kacane iki mang wis tak ukur bola, tak kokne sanding jam tapi rada medhuk sithik. Lah memang nek bekas iki kleru bola, ceritane kemedhun kayak mangke tak paku ndure kuwi gen rada dhuwur pas aku ngadeg ngono ke ketok kabeh ngono bola nek ngocoke. Nah yang ini iki wis pantut to bola iki wis wah kena dienggo macak nek baradus nggo jongkatan. Lah fungsine cantolan iki nggo nyantolne gantungan kunci apa-apa ngono lho bola iki. Wis rampung untuk masang jam iki. Aku arep ndembuli sing nggon sorles kalau bola sing ketok bolong kuwi ke mergane wingi pas aku mlesterke ndalake kok aku ke kurang munggah, dadi wingi tak pasang ngilis kece ngronggong bolong kayak iki karta dempul nganggo kompon bola iki. Mergane apa yo gen gek cepet atos nek kompon ke. Tak dempuli terus iki wis rampung, tak lap sisan arep tak cat sisan bola. Lagi wis garing dempule langsung tak cat, soalnya yo cate wingi iki isih ndalaje turah yo timbang lebar tak catne bola iki den ketok rapi sisan sing kidul ke. Kayak iki mangke jame karo kocoke tak copot sik gen ora kenekan cat. Langkon sambungan GRC kok ora dempul sisan Mas Kentus. Kuwi ora tak dempul bola, aku ki jek bingung kaya ning kok tak kei wallpaper wae. Lagi iki wis rampung tak pasang neh bola jame iki karo cermine. Wah jan yo ndagri bola nek jame iki. Jame tak kene dhuwurku turu. Dadi nek tangi turu ya ora ketok bola jame dadak ngingok yang dhuwur ngono. Ya ora apa-apa, soalnya patute ngene rumah saku. Lagi alhamdulillah wis rampung untuk ku masang jam ke bola. Ya wis alhamdulillah bola kamarku ya wis saiki wis nyaman ku bubuk. Kayak iki ceritane iki aku ya wis arep maem wengi bola iki mangke wis wayah maem. Iki mangke ceritane aku sore iki metu golek pecel lele nyangoni dulurku kae, tapi ki untuk golek ki rada wengi tekan omah ki mak karo pak iki wis maem, tapi ya tak tukokne lawuh. Tapi kemang disimpen arep dienggo maem sesuk ngono. Kayak iki aku maem ning pawon. Iki lawuhku ki mangke maeme make masak oseng mie kuning ki lho karo tahu. Kayak iki ki aku mangke tuku ayam bola iki. Nek aku ke ayam ke seneng sing digoreng garing kae bola. Dadi udu sing bakar. Kayak aku ke seneng sing nggon sayap sewiwi iki lho. Kayak iki mangke ora lali setiap nyanggone pecel lele dulurku ke aku njaluk terancam. Dadi terancam ke asline mentah bola, enek wortel, enek kemingkir, terus kayak iya apa nah ya kaya kacang ngono barang. Iki mangke aku nganti arep imbuh. Soale ke ya luwe tenan bola iki mangke. Lagi lawe mak karo pak iki tak simpen nih kok ning nggon grubukan bola. Dadi grubukan iki fungsine nggo tokok lawuh ngono kuwi gen ora dipangan kucing. Wis aman nek kene ngono kuwi. Lagi imbuhke aku imbuh diwule meneh bola, jan enak tenan nek nganggo sambel kayak enek diwule. Nek iki mah ora nganggo olah sangit bola, dadi gur sambel saka ngene pecel lele kuwi sambel bawang. Lagi lho bola seneng aku ki sing nggon pucuk sewiwi ngene iki. Iki ya ayam kampung. Dadi nek bola-bola ki nek makmi wak kampung ngono seneng nggon bagian apa nih? Aku ki paling seneng nggon ceker, nggon sayap ngono kuwi. Karo iki mangke ya lalape ki nek kemangi. Kayak iki mangke lawuh ki jek akeh. Kaya niki arep tak simpen nggo maem sesuk sarapan. Soalnya aku ki nek maem lawuh ngono ki iwet iki lho jek semono daginge. Ya iki mungkin iki tak nggo lawuh sesuk. Ya mungkin ngono bola iki vlogku hari ini. Matur suwun wis ndelok vlog keseharianku, ditunggu video selanjutnya.